HP dituku jutane isine mung dadi penonton story tok. Nasibe jomblo ya ngene iki. Mung dadi supporter ngene iki wae. Awan on, bengi on, sore on, esok on. Padahal ya belas orang sing ngechat. Kan on. Bro, ani bang, tol. Wis gak nyopo, Blayer. Bocah nih gandhe akhlak iki. Tangane sopan bro lo karo wong tuwa tangane Nyopo malah Blayer. dalan kok kono sampe tok kono kae bapak ngelambre Leren ngene. Jangan ngene. ayo sik Kowe malah asine kok ndi wong kok Blayer ora nyopo belas karo kanca. yo ape narik-narik banyu sing disen-disen tunggak lho paimin karo ucile ora tau gelem bayar delok catetane lho bot buku ki amene kae iki bot nunggak pirang-pirang wulan wae Buletan kok ya. iya alasane iki ono wae ini iki kok tak tarik kadang wis mbok apa wae tiga alasan malah musime corona ngene Asline kowe iki mang wis ya ape tak kon narik banyu pam lho. Kowe wis nggawa buku, wis nggo tas ngene ya wis engko nang karek budal wae. ini iki lho ditarik wadeng ujung nganggo kok nek corona Covid-19 kita dadi penggalang Wong iki aja kok terus prasangka buruk ngono. Kok ngerti kok kowe oleh rezeki. ya muga-muga wae nah kowe kok malah niki jane mergawe apa ta anan panas ngene kok Nah wong ora ono hiburan ki mang lek nang golek kowe ya ora ono. bos banyu apa bosen urip sepeda mbok toto kaya mangkene ini iki duwe Iya. awak mbok rumat ngopi ya ora cangkruan kon ngegar Dol ngene lho. Iki kan wis wae narik banyu pam to. Pak. Kowe goleki ora ono. Lagi wis duwe iki wis entek iki. nah sing kape ning kono kae mbok bangun kae njagrak nganggur harus sing nggoni mau bose ora tau teko Nah wong duwe ya ora ono le Dol. bos sambat Kan ngersuwo duwe ono ora iki ora ngerik yo. Kowe ya ora ero yo. ane ngerik jangkrik kowe ngerik Sik aku ki tak ngomong serius kok karo kowe. Aku ki duwe wis ra duwe Dol. Jane iki ucil karo paimin ki wis nunggak pirang wulan lho. Lah sik aku ndelok. sama nih gitu paimen 6 wulan ucile 8 wulan nek apa RT mu kidi kae mboten nang bayar tapi yo ngono Kowe RT yo wis aja kena tingguku. RT keturunan penceng terus lho kan RT model biyen Kurang berkat. Kowe kurang berkat mudin lho ya. oh berkat modin iku iya RT bodine iku Efeke wong gandhe dhuwit wis ngene lho. Piye-piye iki kok ki kowe ngene wae. Kan aku wis kentekan dhuwit Dol. Iki kowe nang bocah-bocah sing wes ngene ojo dodo aku tak tarik kok ora iso oleh dhuwit lah tas karo kowe Oh iya wis nang ngono nak budal hati-hati. KPM kan lho jam Iya kok aku tak budal nek dhuwit ayo. Tak traktir ngono ora lep dhuwit kita. oke cek najis bos model apa nih Muga-muga kok bocah mulai oleh dhuwit, mulai nggawa berkah. Terus sore budal ngape. ngarep nih dene penai kone sopo sing bulet-bulet dhisik iki ucil kok iki paling bulet nunggak sama nomor niki ujung-ujunge yo larang bayar awanane muga-muga nek omah Yo Benny.
iso nunggak berang-berang bulan nek bocah dulu. Niki yo ujug-ujugan bayar. Suwe teman bocahmu. Nindi yo. Lah malah cengingak-cengi iki garangan opo piye? Ora fokus aku. Rene yo. Kalau berurusan kowe iki kenapa kowe iki? Ono apa, Dul? Apa piye tunggakane iki wayahe niki wayahe Sang. Tanggali lho delok. Lho, tanggal piro? Oh iso lali. Kowe iki malah joget ngene iki ora ono orkestra apa musike ra muni mah ngeder wae iki kenapa iki? Joget-joget piye lho, Dul? Awakku gadem panas. Paling ayo pepilek. Kepelek apa aku ki ODP kok. ODP kok iki. Wah, petanda iki bahaya iki ya Mas. Awak ODP ana ngomong kek malan, di Mas kok malan. Rasedo. Dul, iya Dul, karung Dul. Iya karung Dul. Sedo to lagi. Ngomong Rasedo. Pencemaran kena Covid iki. Pencemaran. Ono bulanan. Walah, ODP kok malah tak tarik kok jengkar. Yes. Berhasil. Betul. Kucluk tenan jakai. Dikira DPW apa? Wong DPW ra ada penghasilan. DP apa ngomong bengi, Bang? Oh, DP kok ono sak parani. Wis ora oleh kasil duwe apa-apa. Isine mokor ngopo nih? Korek. Terus piye kok ono bos ini? Nah, iki malah ra kuat kok arek sampear oleh-oleh DP. Iya, ini terus di pedal tahun ini. Kayak kurang paimin. Di duit ora niki. Nasib. Wong jareke ketika kok belum menawa kok dipilih no berkah. Musime kaya ngene, nggone ucil malah ODP koyo. Lah, berkah. Di ketul di tahun era rene. Itu rene to ora kedoi. Nah, itu rene aku ngopi wae. Duh. Enggak ada cedok masih wae. Maaf dulu ya. Lah kayak opo kedul lagi teko. Entah ini semuanya suwe lagi teko. Assalamualaikum, Ben. Waalaikumsalam. Kau pun di dalam arep-arepku. Kau ne ucil ke mang kok narik banyu. Yo, sik. Tunggakan piro tunggakan samene kae? Kok malu bener kok ndi tanteni suwi. Ke ora no. Pengone ucil ke ngono. Nek tak tarik malah DP lho ucil. Apa? Ucil DP? Iya, men. Ucil lo DP. Pas aku besok kae lagi barawar aku mono. Wah, iki paling kerjaane Ucil iki. Edian tenan Ucil iki. Men, kok malah ngelamun lho. Oh, iya tol sampai lali kowe aku. Apa kabar? Gak beres cek petanda ya, tanda corona. Ngomong-ngomong, kok beres cek DP padha karo ucil itu. Terus kan duitmu. Ki piye tol maksudmu? Dedo to ora duwe. Ngomong-ngomong, ODP tok isine wae. Gak cedok. Nyakit kok. Caedan wong aku wae berdukun nyapu ki mangko. Jere kok ODP. Ya wis lah nek ra gelem tanggung ngopi wae. Walah, tiwas narik mubang udah sore ora oleh apa-apa.
ora oleh dhuwit malah oleh corona. Ngono wae duwe bos yang medite ra umum. Jane waya corona kaya ngene iki lho. Diwehi masker topo ya malah apik. Ora kok malah dicolok kaya ngene. Corona, corona. Corona kapan kau hilang?